Kemedana suara gemuruh semua pekerja giat bersatu. Tenaga bekerja sudah bersatu. Subur makmur tanah airku. Bekerja, bekerja, bekerja. Tenaga bekerja sudah bersatu. Mesin pabrik berputar terus. Palu kemedana suara gemuruh semua pekerja giat bersatu. Tenaga bekerja sudah bersatu. Subur makmur tanah airku. Bekerja, bekerja, bekerja. Tenaga bekerja sudah bersatu. Mesin pabrik berputar terus. Palu kemedana suara gemuruh semua pekerja giat bersatu. Tenaga bekerja sudah bersatu. Subur makmur tanah airku. Wes no. Potongnya no. Cek, kiwe iki muni iki. Cek lo. Cek lo. Cek. Ye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ben ngeproki wong kene kabeh apa beda watu. Anu. Sorry. Ye. Menika dalu menika. Nggih menika. Guyon matur Wiracatra. Derek Hama Kayu Bagor. Hama Kayu Bagor. Hama Kayu Bagyo. Nggih. Piye to kok pletotan iki. Saking awit saking apa ya? Ayo apa? Ayo apa? Seko cilik tekan gede. Nah, nggih, wiwit kuncung asik gelung, wis jabang atis caprang. Nggih, sak menika wulan Saul nggih. Leres nggih. Leres nggih para pamirsa nggih. Nggih. Monggo saking menika maka selamat sudah memenangkan apa ya? Ramadan. Ramadan suwene 30 dina. Nah, iki mumpung tasih wulan Syawal, iki mengko mbok menawa ana atur kula lan sak kadang niki enten sing kirang ngremenaken manah panjenengan sedaya lumantar lisan kula nyuwun agunging pangaksama. Nggih, sah nggih Bapak Ibu nggih. Sah. Nggih. Kok ramuni to iki pemeriksane ndi to? Nggih. Halo. Hai. Lek bakule es lek. Nggih. Hai. Nggih. Yo. Iki anu yo. Aku duwe mantol. Aku duwe mantolan. Yo kuwi. Ini dhewe, aku ora hafal lho. Ayah, kudu hafal. Vokalis kondang kok ora hafal. Mas niki katosen Mas. Diulemke sithik Mas. Aku ndek montolan sasusure ibu, ojo godolanan munda dikeguyu. Aku ndek montolan sasusure ibu, ojo dikeguyu munda dikeguyu. monolan sacengkere caret kula alit kula pun dijamin kalian wawadus. Monolan sacengkere caret kula alus kula pun dijamin kalian wawadus. Prengho ana kuntul tok ning wetelor negarane makmur dasar Pancasila. Kae ana kuntulane tok ning wetelor negarane makmur dasar Pancasila. Simbadar kupat kok dicampur santan menawi lepat nyuwun pangapunten. Simbadar kupat kok dicampur santan menawi lepat nyuwun pangapunten. Muten Wes iki. ore. Selawatan. Oh iya.
Ping piro? Ping piro? Ya. Pena belas. Manut Engko nek di stop disemprit ya. Gak sempritan ora? Ora, njaluk ning ketuane sik. Kepiye? Wah. Apa kuwi? Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim monggo bapak-bapak tindake kang kiat anggenipun salat sampun ngantos sami talat monggo bapak-bapak tindake kang kiat anggenipun salat sampun ngantos sami talat Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Milo ibu-ibu enggal nguting ilmu kang satu mendang kagak tangan sangut nama sangut Milo ibu-ibu enggal nguting ilmu kang satu kenjeng damel kagak sangut damel sangut Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Pramila pamirsa wonten ing dalu negeri yen wonten lepate nyuwun ngapura pramila pameksa wonten ing dalu negeri yen wonten lepate nyuwun pangapura aduh urung-urung wis nyekali weteng kok jare kon sak-sake atititmu ayo terus lagi pret le wajibe apa terus wis teko manut ketuane lho ketuane paling ganteng dhewe ora orek-orekan oh iya kacamatanan ayo apa terus ngalamu iku du apa jero apa oh iya kalah ayo prakanca ngawaruana rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone ngakoni salat kaping talune ambayan roga jaga kagaga pengen pada poso ono ing wulan Ramadan kaping 5 kaji kaping 5 kaji lamun ngoso aku kado klambi ireng yanti sawang nanti memper koyo arah pripatku lamun delok romancara sajatine aku iki ora kereng oh ini mesti latihan ngedur iya wah iya to iya ngedur tenan iki tenan apil lah jane ketara ayo biasanya tubruk-tubrukan kaya ora niat sing mburi ya wah Pak Ketua anak-anak sumu tuyule kok ora pempesani piye oh main tambah kuwi ngarep dhewe kok ora pempesan tok piye malah katokan ireng kolor ireng apa piye heeh si hantu dari gua buta
Apa kuwi? Aku suka kamu. Kamu suka yang lain. Aduh. Enggak baik, Bos. Iki jane pas karo karaktere wong anteng meneng e. Jebule sing disenengi nyenengi wong liya. Ayo lor. Ning kuwi kira-kira iso ngono ya, iso ngomong ra ya? Iso kayane. Jajal kono apa? Sing ngarep ngene iki. Ya Allah. Gambare ngarepe lho. Ya apa lho. Ya Allah. Kuwi mesti ana maksud tersendiri gambare. Ya kono mlaku-mlaku dhewe kok. Oh, lagoni. Lagoni apa? Iki WE sapa? Apa? Pring gading boyo lali. Sing nyuling kedawan pring maksude. Oh, gerajakan. Gerajakan ki gerodat sing engko. Heeh. Ben gayeng. Ayo sak-sake. Sak muni-munine. Iki sapu tanganmu. Ora apal aku. Nyanyi dhewe nyo. Kitil sumitil ya piye? Apa kuwi? Kitil sumilir. Alah wong anu kaya oleh wong gagap ya ngono kuwi ya. Ya. Lagu anyar kuwi, Mas. Anganku nglambara anembus mega ngitung lintang sasulo pada rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kitong teka-tek ing jantung Anganku ngambara anembus mega ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi sing panjerina tak titipi kidung teka-tek ing jantung lalu kita lunglungan karambatan ambong swara-swara angrang kejiwanggo tak kiri ilang kita tak sampai angin sumire para krasa siramu kan sakatike Rino wangi wewayang beda atiku Singo tirta saumpama kapan baya aku bisa gegem lintang renggo endang rembulan aku samar kuatir lan muntah kapan sekar makaring oro-oro kecencangan ngalakan tanpa upama nunggu tupet sing cerita kanggo nasi lungko-lungko katika Yo terus siapa? Siap sih pasukan iki. Apa? Kok teko nganu? Oh iya. Wajib ngani madhep ngarep madhep adep-adepan. Ayo. Ayo siapke no. Siapke sih.
Iya. Wajib kae lanang wadon lurung ilmu wajib kae lanang wadon lurung ilmu ojo liran yen durung rusak podomu ojo liran yen durung rusak podomu wajib kae lanang wadon lurung ilmu wajib kae lanang wadon lurung ilmu ojo liran yen durung rusak podomu ojo liran yen durung rusak podomu rapiku asale agawe wanang rapiku asale agawe wanang dinamong sunat nulungi maring sembahyang dinamong sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang rapi kuasale agawe wanang rapi kuasale agawe wanang binar mengsurah nulungi bareng sembahyang binar mengsurah nulungi bareng sembahyang nulungi bareng sembahyang latihan pancen ngono kuwi po heeh waduh kepiye ajan biasane bablasan ngono kuwi kok oh berarti tek wingi ra latihan iki mesti heeh ora pancen lagu ora disambung nyet sampean ku sing nyambung-nyambung kok. Ya ora apa-apa, justru 2020 iki kreasi. Oh, variasi. Oke. Ora apa-apa. Mengikuti jam. Ana sing marat ngidul, ana sing marat ngetan. Los. Yo, terus apa Pak Menol? Jam 09.00. Nunut Mas Gepeng dindane nang wetan panggung nggih. Ini aja ilang ning ngono ilang. Ra iso gepeng iki. Apa? Dung tangke. Ya, dung tang. Yo, Mas Erva. Masih kelingan manis meseme tansah kepraya kaeng lewane yen turun keganggu yen nangan kelingan kadang nangis kemuyu dewean ini masih sepayung loroan ning saiki cuma tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kelawan wengi mung siji pujaan hati kirim salam sing katuan kanggo andini sing tak sayang
natone motongo nanging cedane ngati son janji bakal setya ngenteni masih kelingan manis mesome koyo kebayang beneng lewane yen turu keganggu yen mangan kelingan takkan nangis kemuyut dewean wingi masih sepayung loroan nek saiki mung tinggal kenangan sing tadi bayangan kelawan bangi mong siji sliramu sing tak tresnani ngawur lagu rabu disemprit yo terus apa ora apa-apa wes mau walah mafailatun yo mafailatun ini marpene para parapan ayo para parapan ya siap dese oh iya wes rawo mafailatuna mafailatuna mafai assalamualaikum minal ati ya ilahi failatuna mafailatuna mafai assalamualaikum minal ati ya ilahi mafailatuna mafailatuna mafai assalamualaikum minal ambiya ilahi pisane mafailatuna mafailatuna mafai assalamualaikum minal ambiya ilahi mafailatuna mafailatuna mafai assalamualaikum minal ambiya ilahi ada tempat culat ngira latihan kok. Ya. Jaran. Oh ya. Ayo siap ki sik jarane endi? Para pamirsa sampun sami kala kula sakanca badhe atur pangabekti sugeng dalu sugeng amesani kesenian mono wonten ing dalu niki rame critane anggone paparangan ra ono sing lanang ora ono sing kalah kabeh prajurit bubar padha pepengkalan kantos anak kepang sampun sami kala kula sakanca badhe atur pangabekti sugeng dalu sugeng amesani kesenian mono wonten ing dalu niki Rana sangan ora segala apa prajurit padha seribu para padha pepengkalan kantos anak kepang somprat tanpa ungkol kendali rakyat Mangukutane gunung lawu katakan pariwisata dina minggu muter di asarjo talembang wonten ombang tumakan trocokana sewu ceria lakar bodol Jawa kinawe lakar mesem guyu kenteng
jarum wong manis dikasih jarum tapi jarum wong manis banyak lubangnya Jarum bukan wong manis dikasih jarum. Jarum bukan wong manis dikasih jarum. Jarum peniti yo dik yo hanya lubangnya. senyum bukan wong manis sembarang senyum bukan wong manis sembarang senyum tapi senyum wong manis mengandung cinta Minta-minta cium wong manis minta dicium. Minta cium wong manis minta dicium. Cium pipinya wong manis jangan nganunya. turi-turi putih ditandur kebon agung turi-turi putih ditandur kebon agung ana cleret tipe nyemplung mbok kira kembange apa ira kembange apa Turi-turi putih ditandur neng kebon agung. Turi-turi putih ditandur neng kebon agung. Ono cleret tipe nyemplung kemundung kembange apa mbok ira kembange apa. Yuk tarik. Kembang cara dibuat-buat ojo cara yang cara mahkota tumpah ojo cara mahkota tumpah kembang ala kembang jambu sekal polisi netalu ayo mesem guyu yang senang melu aku odong mesem guyu yang senang melu aku kembang cara dibuat-buat ojo cara yang cara mahkota buka ojo cara yang cara mahkota buka sedang polisi nelimo para pamer sama
monggo pinara ingkang sekeca katuri sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sekeca kembang candu saka polisi netalu podo mesem guyu yen seneng melu aku podo mesem guyu yen seneng melu aku Rangga, au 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 au. Allahumma sholli wa sallim ala apa? Jaluk apa iki? Kebun iki jaluk apa iki? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulki ilahi Allahumma barik lana fi rajabana wa syabana wa balighna ramadana Allahumma tina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulki ilahi
lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat boten ngira ingkang luwe kaping lima dikerongi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi.